semua nabi duwe syariat puasa. Nabi Adam ya duwe syariat puasa, Nabi Idris ya duwe syariat puasa, Nabi Dawud duwe syariat puasa. Semua nabi memiliki syariat, karena yang namanya pendidikan puasa semua orang lakoni, semua zaman pasti ada, dan semua orang pasti duweni walaupun caranya masing-masing. Contoh, Nabiullah Adam alaihi salam ngelakoni puasa. Puasa ni apa zaman Nabi Adam? Nabi Adam ngelakoni puasa ayamul bid. Puasa ayamul bid sianu apa Mas Ulin? Puasa ayamul bid adalah puasa di setiap bulan tanggal setengah, tanggal 13, 14, karo 15 ing dalam sebulan nopo satu bulan, berarti nopo ngarepi nopo bulan pur nama nggih, ngarepi bulan pur nama tanggal 13, 14, 15 ing dalam setiap bulan, berarti nopo ngarepi nopo bulan purnama tadi. Nomor 2, Nabi Idris yang lakoni puasa. Lah, puasane Nabi Idris puasa apa? Puasa bila roh, puasa ngilari mangan sing ana nyawane, ora mangan bakso, ora mangan mie ayam, ora mangan sat, ora mangan ayam bak, ora mangan ayam pang, orang mangan ayam gor, lah panganannya apa? Getruk. Sing orang mengandung apa? Unsur daging. Niku lho ibu-ibu anak buka-buk, ya, anak kacang goreng, anak apa niku roti-roti. Sing orang mengandung daharan sing sipate anak napa? Daging, dagingnya. Nek zaman gemien kue ketara. Di panganan anak daging orang nek ketara, wong zaman gemen nek ora badai ora mangan daging. Nek siki bu pangapunten, hari ini wong lakoni puasa niku anggone teliti temenanan, soale apa? Ana barang utuh barang daging, tapi ana rasa daging. Contohnya apa? Tahu tempe. Tahu tempe kan gawane ora kang daging, tapi leng goreng ana masakone kepriwe. Ana masako rasa ayam, ana masako rasa sapi, sing paling enak masako rasa. Meningkat acara yang kita nanti-nantikan, uraian Mau'idul Hasanah serta doa Walimatul Hitan yang akan disampaikan oleh Ustadz Ulin Nuha dari Desa Karangrena, Kabupaten Cilacap. Sebelumnya, dari kami, atas nama pembawa acara, semua kekurangan dan kesalahan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kami akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Ustadz Ulin Nuha, waktan wa mamah. Waktan wa mahalan tafadhol. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah,
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin sayyidil ghir muhajjalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'i fil jannah. Allahumma amma ba'd. Hadratal muhtaram wal mukarram, para alim, para kiai, alladzina hum warasatul anbiya, yang saya ta'zimi, ingkang tansah guru-guru mati wonten dusun Cipari, Desa Bumi Reja, Kecamatan Kedung Reja, Kabupaten Cilacap, Provinsi Jawa Tengah, negara Indo. Muga-muga berkah. Allahumma Rama Yayi Khalik yang tansah guru-guru mati kula ta'zimi, lan sedaya para dewan suriah tanfidiyah ibu muslimat fatayat GP Ansor Banser, ngersanipun keluarga besar wonten Bumi Reja, sedaya para masyayikh murabbi rohina, guru ngaji, guru TPG, imam masjid, imam musholat, tansah kula hormati. Ingkang tansah kula hormati sang yaning para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebet ing tutur, tansah kula hormati pangembating praja pandampan deming kawula dasih sangsang agung wonten Bumi Reja, Kedung Reja, tansah kula hormati. Ugi ngarsanipun keluarga besar Bopo, Fadli, Farah, Dila, dan Ibu Jumirah, serta adik saya, Dek Vicky Firmansyah. Muga-muga barokah Fatihah, barokah Ma'la, barokah Jannatul Ma'la, barokah Ka'bah, barokah Hajar Aswad, barokah bulan Dzulhijjah, barokah Masjidil Haram, barokah Hijir Ismail, barokah Maqam Ibrahim, lan barokah dongane tiyang kathah, donga warga masyarakat Bumi Reja sekitarnya, dadosaken Dek Vicky Firmansyah dados laringkang saleh, laringkang alim, laringkang beto manfaat maslahat dunya lan akhirat. Allahumma Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Walhamdulillahi rabbil alhamdulirabbil. Monggo Bapak Ibu, suasana yang sejuk, suasana sing kremun-kremun syahdu. Muga-muga kula njenengan di hari wonten dinten menika kanthi dinten Kamis malam Jumat, muga-muga saestu berkahi kula njenengan. Sami kita buka dengan bacaan selawat, kula ambil saking kitab Duratul Fawaid karangan Bunyai Haji Umi Sa'adah Meranggen bin masyarakat Bumi Reja pikantuk kesasapan barokai poran lima lima. Allahumma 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 salli ala Muhammad. Suatu ketika Nabiullah Isa alaihi salam, karena kita tahu nek ana pertanyaan kepada ibu-ibu, mak, bu, yung, nyong arep takon apa bocah? Ge, ki ana PR kang sekolahan apa bocah? Nabi singe surip siana pira ya mak? Jawaben jawaben. Nabi singe surip sing asli apa sing palsu?
Soale setelah Nabi Muhammad akeh wong pada ngaku-ngaku nabi, bahkan ana wong wadon yang ngaku nabi jenenge Lia Eden. Lia Eden apa Lia Edan nggih katon nggih. Sing paling parah maning ya ana kalimat jenenge ngaku nabi, ana sing jenenge Musodek. Sing paling parah maning kue ana nang perbatasan Jawa Tengah karo Jawa Barat, anak agama jenenge Jasun Jawa Sunda. Nabi ne jenenge apik banget, siapa jenenge Tugimin. Siki pangapunten, bejane kula jenengan dadi umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari segi jenenge, dari segi namanya, dari segi asmanipun Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sudah menjadikan dakwah yang hebat, karena nama Muhammad artinya orang yang terpuji. Orang-orang sing mengolok-ngolok Kanjeng Nabi, orang yang membenci Kanjeng Nabi, tapi ketika lagi ngoleti Nabi, lagi mencari Nabi, tetap dia ngalem Kanjeng Nabi. Apa kalimatnya? Heh, di Muhammad, di Muhammad, di Muhammad. Walaupun dia lagi sengit keburu geting karo Kanjeng Nabi, tetap dia ngalem-ngalem Nabi kulon jenengan. Karena Muhammad artinya orang yang terpuji. Berarti ini ditafsirna cara bahasa Kedung Reja, heh di Muhammad, heh di Muhammad, heh di wong sing terpuji, heh di wong sing terpuji. Walaupun dia gak nopo sengit karo Kanjeng Nabi, tapi ketika dia ngundang asma Muhammad, dia lagi ngalem bono karo Kanjeng, menyebut orang yang terpuji sapa Rasul Muhammad sallallahu alaihi. Kehebate Allah mencetak Nabi kulon jenengan asmane Muhammad, wong artine bewis mulia, orang yang terpuji. Lah ono nabi perbatasan Jawa Barat Jawa Sunda, agamane Jasun Jawa Sunda, jenenge sapa orang memper banget nabi, nabi kok jenenge Tugimin. Umpama nggo perjanjianan ya kurang apik, sallallahu ala Tugimin ngajal, sallallahu ala Tugimin, sallallahu ala Tugimin, kaya ora apik temen. Mulane untung kulon jenengan, beja kulon jenengan duwe nabi, walaupun akeh sing geting keburu sengit, tapi orang yang geting maring Kanjeng Nabi, ketika dia menyebut nabi tetap ngalem karo Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Jawaban-jawaban ono papat nabi yang hari ini masih hidup. Siji Nabiullah Idris alaihi salam. Loro Nabiullah Ilyas alaihi salam. Telu Nabiullah Khidir alaihi salam. Papat Nabiullah Isa alaihi salam. Papat ngibungi. Siji dadi ora ana limane Nabi Tugimin ora ana. Nabi Tugimin ora ana. Yang masih hidup nomor dari empat itu, satu Nabi Idris, dua Nabi Ilyas, tiga Nabi Khidir, papat Nabi Isa bin Maryam, putra Maryam. Nggih. Nomor satu Nabi Idris. Nabi Idris hari ini masih hidup. Amalane apa bisa masuk surga? Ngelobi malaikat, saya matur ngelobi. Arep bodoni malaikat, wong nabi masa bodoni. Arep bohong malaikat, masa nabi berbohong buatan. Ngelobi malaikat, bercakap-cakap dengan mudah karo malaikat. Ajaran Nabi Idris adalah semua nabi duwe syariat puasa. Nabi Adam ya duwe syariat puasa, Nabi Idris ya duwe syariat puasa, Nabi Dawud duwe syariat puasa. Semua nabi memiliki syariat, karena yang namanya pendidikan puasa semua orang lakoni, semua zaman pasti ada, dan semua orang pasti duweni walaupun caranya masing-masing. Contoh, Nabiullah Adam alaihi salam ngelakoni puasa. Puasa ni apa zaman Nabi Adam? Nabi Adam ngelakoni puasa ayyamul bid,
puasa ayyamul bid sian apa Mas Ulin? Puasa ayyamul bid adalah puasa di setiap bulan tanggal setengah, tanggal 13, 14 karo 15 ing dalam sebulan nopo satu bulan. Berarti nopo ngarepi nopo bulan pur nama nggih, ngarepi bulan pur nama tanggal 13, 14, 15 ing dalam setiap bulan. Berarti nopo ngarepi nopo bulan purnama tadi. Nomor 2 Nabi Idris yang ngelakoni puasa. Lah, puasane Nabi Idris puasa apa? Puasa bila roh, puasa ngilari mangan sing ana nyawane, ora mangan bakso. Ora mangan mie ayam, ora mangan sat, ora mangan ayam bak, ora mangan ayam pang, ora mangan ayam gor. Lah panganane apa? Gethuk. Sing ora mengandung napa? Unsur daging. Niku lho ibu-ibu ana buka-buk. Ya, ana kacang goreng, ana apa niku roti-roti sing ora mengandung daharan sing sipate ana napa daging-daginge. Nek jaman gemien kue ketara, ndi panganan ana daging ora nek ketara. Wong zaman gemien nek ora badah ya ora mangan daging. Nek siki bu pangapunten, hari ini wong lakoni puasa niku anggone teliti temenanan. Soale apa? Ana barang utuh barang daging, tapi ana rasa daging. Contohnya apa? Tahu tempe. Tahu tempe kan gawane ora kang daging, tapi leng goreng ana masakone kepriwe? Ana masako, ana masako rasa ayam, ana masako rasa sapi. Sing paling enak masako rasaku padamu yang selalu mencintaimu. Ya, Masya Allah, nggih, niki nomor 2 Nabiullah Idris ngilari napa? Dahar ngilari sing ana nyawane. Ora mangan berdaging perdagingan. Daharane ya napa vegetarian apa gethuk. Gula Jawa mbora menana rasane, sing penting ngilari sing sipate ana apa? Nyawane ana daging-daginge. Nomor 3 Nabi Dawud puasane napa? Puasa terkenale puasa Daud. Sedina puasa sedina buka, sedina puasa sedina buka, sedina puasa sedina buka. Semua nabi punya ajaran yang namanya puasa, cuma dengan kelasnya masing-masing, syariatnya masing-masing. Lah, nomor 1 adalah Nabi Idris masih hidup. Manggone nang di hari ini, manggone nang swarga. Tugase apa bu? Tugasnya Nabi Idris adalah jahit pakaian, menyiapkan pakaian. Pakaian apa? Pakaian seragaman, seragaman para penduduk suarga. Jahit kelambine wong suarga. Kabar terakhir lagi jahit nggo masyarakat Bumi Reja. Allahumma, mung dilala benangnya lagi orang nana ya. Setoke benang lagi ora. Nah, insyaallah barokah niki lagi taulabul ilmi, niki lagi disiapaken benang singgo menjahit pakaian kula jenengan. Allahumma ya robbal ki barokah pada seneng golet ngil. Lah, Nabi Idris. Nomor 2 nabi yang masih hidup adalah Nabiullah Ilyas alaihi salam. Tugase apa, Bu? Tugase ngreksa daratan, ngreksa lemah. Dadi para petani ngendikane Rama Kyai Haji Khalwani Mrejan Purwo Rejo, panjenengane dawuh nek kepengin petani neng Bumi Reja, nang Cipari oli barokai Allah lantaran Nabiullah Ilyas sing ngreksa daratan, panen-panen orang mungkatah tapi ya barokah. Barokah siapa Mas? Barokah adalah ziyadatul khair, tambah bagus. Barokah panen, barokah sawahe kuning apik, parine aos, aos apik. Ndelala akresane Allah, duwe bocah ya soleso, lehang gomadang bocah dina-dina, berkah anake warek, kemudian
segan apa mlebu maring awake bocah dadi wasilah panganan barokah. Panganan barokah mencetak anak sing soleh soleha. Kenapa? Panganan tersebut sing bisa dadi campur dadi daging, campur dadi balung, campur dadi darah. Nggo mikir ya barokah, nggo kerja ya barokah, nggo kegiatan ya barokah. Allahumma longgi dilala duwe wedhus ya wedhuse meteng, duwe ayam ya ayame masa meteng, ayame ngendrok izam, ayam-ayam meteng lah, ayam apa ngendrok, bebeke ngendrok, dilala duwe sapi ya manak, dilala duwe bojo ya alhamdulillah. Niku namanya tambah bagus ziyadah khair, tambah bagusnya ziyadatul khair, tambah kebagusannya itu barokah. Nah, sing nomor pira, sing nomor telu adalah Nabi Khidir alaihi salam. Nabi Khidir, nabi yang masih hidup, nomor tiga Nabi Khidir alaihi salam, tugasnya ngereksa urusannya karo banyu, segara, kali, kedung, rawa dan sebagainya, sing urusane karo banyu. Nomor papat Nabi Isa alaihi salam, ketika diubur-ubur oleh tentara Romawi, Nabi Isa diangkat oleh Allah teng langit bersama jasadnya, masih hidup wutuh. Lihat terus yang disalib kaya sampah, yang disalib adalah orang yang membocorkan keberadaan Nabi Isa waktu itu, yaitu pengkhianat yang namanya Yudas Iskariot. Niki pelajaran teng SMP ya wonten, napa sing diangkat oleh Allah niku teng langit Nabi Isa, kemudian orang yang digantikan menyerupai Nabi Isa adalah orang yang membocorkan keberadaan beliau Nabi Isa yang namanya Yudas Iskariot, yaitu muridnya Nabi Musa, Nabi Isa, tapi sing membocorkan keberadaan Nabi Isa berarti seorang pengkhianat, disalib dan sebagainya. Tapi yang diangkat teng langit oleh Allah itulah Nabi Isa alaihi salam. Besok Nabi Isa bakal kondur mali teng bumi ketika ana wujude kiamatul kubro, kiamat gede. Tapi insya Allah kulon jenengan, insya Allah, insya Allah ora bakal menangi kiamat gede. Tanda-tanda kiamat gede siapa? Yaitu serengenge jedole kang kulon, kemudian banyu udan ditandro telung tahun. Tahun pertama banyu udan ditandro nopo sepertiga, jadi kuota udan sepertiga dilong. Tahun kedua 2/3 kuota udan dilong, us mulai kelaparan kabeh, wit-witan pada mati, kewan-kewan sing ora dimpani menungsa pada mati, rebutan banyu pada mlebu maring pemukiman, ula-ula pada mudun, anak kewan-kewan sing nang kudune manggonang alas pada mudun maring pemukiman, rebutan banyu antara menungsa karo kewan buas, geger mulai geger. Padahal tahun ketelu 3/3 berarti full ranana setahun niku ora nana banyu udan. Niki tanda-tanda kiamat gede, mumpung esiana grimis disyukuri berarti kiamat ese ada. Nggih, mulane alhamdulillah, insyaallah mulane kula matur, selama esiana udan, selama barokah udan wit-witan ana wit gedang sing ibune ora mawina napa nyirame ngger kembang-kembang ta, iya kembang wong jenengan ngerti aglone malarang regane, kembang-kembang disiram sore sore. Lah kae bangsane wit-wit kelapa disirami ora, kae wit gedang nyirami dewek ora, Gusti Allah nyirami lantaran banyu udan. Berapa juta tumbuhan sing menungsa ora mawi nyirami langsung disiram oleh Gusti Allah, diempani nang Gusti Allah. Mulane anna kalimat kaifa akhafu minal fakri wa anna abdul ghani, bagaimana nyong wedi miskin sedangkan saya adalah hamba dari Allah yang maha kaya. Sopo Gusti Allah, alhamdulillah. Mulane kula matur masyarakat bumi reja insyaallah ora bakal menangi kiamat kubro, kiamat gede. Tapi jangan salah sangka, kula jenengan selalu di
Lihat oleh Israel dan terbayang-bayang kiamat kecil yang selalu menanti kulon jenengan. Namanya kiamat sugra, wujude kematian kulon jenengan. Gedongono kuncenono wong mati mangsa wurung. Allahumma sholli ala Muhammad. Nabi Isa alaihi salam. Nah niki kembali ke tadi. Nabi Isa alaihi salam niku ngerti anak iblis. Anak apa bu? Iblis. Iblis kuwe nggawa teko nang tangane kanan karo kiri. Nang Nabi Isa diundang, leng undang sahdu banget. Iblis. malah semaur. Iblis. Dalam. Mriki dong. Mangkat. Kuwer maring ngendi iblis? Kula badhe nggoda menungsa jeneng Nabi, nggoda menungsa sampean nggih. Lah kowe anu gak apa kowe tanganmu loro kowe gak apa kanan karo kiri gak apa. Jeng Nabi, nggih. Asline iki adalah rahasia besar periblisan. Ini rahasia saya. Wong nyong ratune jin setan, wong nyong ratune setan, nyong iblis ki nyong duwe rahasia besar. Tapi gandeng sing takon adalah jenengan karena yang namanya iblis ditakoni karo nabine Allah tidak boleh bohong, wajib untuk jujur. Aduh jeng nabi ki janjane asline ki anu rahasia negara, rahasia sing banget ing rahasia RHS. Tapi gandeng jenengan sing takon nyong didawe oleh Allah tetep nyong kudu waleh ora kena goroh. Ora kena goro. Mulane ayo jawaban iblis. Nggih. Jeng Nabi, sebelah tangan tengenku kiye, kiye nggawa teko isine madu. Sing tengen. Lah sing kiri apa iblis? Sing kiri ki nggawa teko isine teko adalah langes. Langes nopo? Areng silit panci. Awu layan sing nek nang wajah kowe ireng dedeng marai dadi ireng dedeng. Oh kaya kowe ya. Terus nggo ngapa madune? Nggo ngapa langese? Oh iya, sebelah tangan isine madu, madune kiye nggo ngapa? Nggo pranti ngolesi ilate masyarakat bumi. Masyarakat gedung, masyarakat ci. Ben ngapa ben jagung ngarah sejam, ben jagung ngarah sejam. Ketika kumpul-kumpul karo kanca batir, nek lagi ngerasani wong tegawe oleh si karo madu, ben rasane buket banget, rasane legi banget, rasane enak banget. Mulane nek kula jenengan ngedepeng madhep Quran sejam paling pol oleh 5 rai orang ngasih sejus. Tapi kula jenengan nek sejam karo kancane sejam bae ngrasani wong oleh 5 wong 5 kecamatan. Kenapa aja heran wong diolesi karo napa madune? Digawe enak banget, digawe gurih banget, digawe manis. Wong nyatane diolesi karo madune iblis. Itulah jangan heran ketika wong jagongan-jagongan sejam rong jam ora kerasa nek lagi ngrasani wong ngrasani tanggane. Nggih napa nggih? Nggih, kompak banget jenengan. Sing nomor loro ki apa iblis? Sing nomor loro kue isine apa? Langes. Langes sing go ngapa? Langes sing go pranti ngolesi wajah-wajah anak yatim. Ben anak yatim nang bumi reja gandrenge kaya ngapa? Ketone mung elektrok. Bocah yatim ngalim kaya ngapa? Ketone bodone tok. Bocah yatim bagusa kaya ngapa? Ketone mung alane tok. Kenapa diolesi karo awulayane iblis, diolesi karo langese iblis. Mulane nalikane kula jenengan ngesuk ing dalam surah Muharram,
syukur-syukur tiap bulan nyantuni alhamdulillah. Raorane ya setahun sepisan euforianya, tapi prakteknya monggo sebulan sepisan ana rezeki ora ketang nyoh 20.000 nyoh 50.000 maring yatim piatu, wong nyatane ditinggal karo bapak utawane bapak ibune, bocah melasi nggih, bocah melasi. Mulane wong nek gelem mendekat karo wong ora mampu, gelem per karo wong ora duwe, karo wong melasi kuwi dunggan derajate karo Gusti Allahumma. Mulane kuwi ledi dawe kaya niki, Nak. Nek kowe kepengin munggah derajate nggih, Nak, nggih Mbah Yai. Kowe aja ado-ado kang wong ora mampu. Mulane nek mergane kowe urung bojo, nek kowe wis bojo oleh bojo kena wong bayar nepekah misalnya, kan berarti bojo kena wong, ndak masalah. Tapi nek kowe urung bojo, aja pisan-pisan bojo kena wong. Terus pripun nek kula ngangkat derajate wong mbah? Carane kowe nyunati bocah. Berarti ketika kowe nyunati bocah, kowe wis ngunggahna derajate bocah sing mau nek urung khitan dadi wis khitan. Tapi nek kowe wis bojo oleh bojo kena wong, bayar nepekah, bayar nepenghu, lune ndak masalah. Tapi karena kau urung bojo ya jawani waning kau nek suka bojo boleh bojo kena wong oli nikah na bocah. Kenapa nikah na bocah berarti ngunggahna derajate wong sing mone statuse bujang lajang kaya nyong ya itu promosi juga. Tapi bareng dinikah nawis munggah derajate nopo sing mone godang sing kidati ini ana pelengkape, sing mone jomblo sing kidati ana pasangane. Walaupun jere wong-wong sing padang nikat padang ngomong kali gula, mas wong bojo mandan rekasa. Apa ya rekasa? Iya tak jawab serekasa-rekasa nih wong duwe pasangan si rekasa jomblo sing kesepian. Iyalah nggih temenan si jomblo sing kese pian wong kulit ganjaran be angel, wong kulit ganjaran bebojoan gampang. Nek urung duwe bojo kaya-kaya butuh nopo ekstra golet ganjaran nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Dadi ketika kulon jenengan ing dalam bulan surang enjang ini kan bulan besar wis setengah nggih, wis setengah bisa arep rampung lah nggih. 19 wis mlebi 19 nggih Pak Haji. 19 mun 1 Muharram mun 1 Sura nggih, mun 1 Sura 1 Muharram masyaallah. Mun muga-muga barokah kula jenengan dere selawatan masyarakat bumi rejak kaya jenenge bumi kuwi sing dilenggahi kula jenengan tempate kemakmuran rejak kuwi darane reja makmur bahagia wilujeng mulia. Allahumma bumi reja kaya dene jenenge desane apik banget bumi reja. Bumi nek dipacul ora marai atos tapi marai mempur, disogi uyuh malah marai subur, disogi tletong ana kotoran jaran kotoran sapi kotoran kebo ora marai dadi pencemaran malah marai dadi subure. Kaya dene sipate menungsa kaya bumi, apa itu semakin dihinakan aja semakin marah tapi semakin menunjukkan kualitas hidupnya. Kemudian reja dadi makmure, reja dadi mulyane, reja dadi hibate niki desa bumi reja. Allahumma ya robbal. Dadi nomor siji setan iblis niku sebelah tengen gawa apa bu? Madu nggo pranti ngolesi ilate menungsa ben buket banget anggol nenggoleti salae wong liya. Nomor loro sebelah kiri ne tangane iblis gawa ne nopo awulayan utawa langes utawa anges utawa areng niku nggih perlu nenggo ngolesi wajah anak yatim ben bocah yatim pinter kaya ngapa keton bodoh netok, bocah yatim ngali muka yang apa keton bodoh netok. Lah ketika kulon jenengan nyantuni yatim piatu mendekatkan diri kepada na yatim piatu, kulon jenengan apa lagi menghapus wajah napa alaya awulayan langese dari wajah anak yatim tersebut. Lan kulon jenengan tunggana derajate kali Allah barokah mendekatkan diri karo bocah ora mampu, karo bocah melasi, karo wong sing ora mampu wong sing melasi. Kulon jenengan insyaallah barokah seneng anggone nderek sedekah tunggana derajate kali Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma nadane bayati muga-muga dek fikih firman syah barokah solawat dados solare ingkang sanget estu bejo dunya bejo akhirat. Allahumma sholli ala Muhammad. Karena kulon jenengan
Dek Vicky Firmansyah yang ngerti kalau mun kula jenengan nek ngaji ing dalam suratul Fatihah nang kono ana kalimat ihdinas siratal mustaqim. Apa artine? Mbuh, artine mbuh lah. Artinya tuduhaken ya Allah kula dalan sing lurus, dalan sing lempeng. Fatihah mengatakan kita nyuwun karo Allah ben dituduhaken dalan sing lempeng, dalan sing lurus. Pertanyaannya adalah dalan sing lurus dalane sapa? Apakah jalannya Allah? Kalau kalimat kita ngikuti dalane Allah, maka di Fatihah dikatakan sirotoka, jalannya engkau ya Allah. Tapi kenyataannya mboten. Kenapa? Karena kita sadar diri, sadar rai, sadar bo sisi Allah mboten dahar. Kita karepe mangan-mangan, mangan besok tampah di... Gue sih? Laya mangan be, ya Allah warna-warna anak apa gue? Tape, anak kenyas, anak roti, ya. Anak bakso, wis warna-warna lah, anak semangka niki hebat, luar biasa, wis. Langgi, niku simbol Allah mboten dahar wong kita karepe ya mangan barokah mangan anak tenagane kenanggo sembayang nggih. Kenanggo nggih barokah kita wau umpamane sing pada puasa barokah kula jenengan mangan daharan sahur ben kuat. Kuat ngapa nglakoni puasa kan ngaten barokah kita makan bisa awake ana tenagane bisa ngode bisa kerja bisa mangkat ngaji mangkat kondang kondangan dadi ana tenagane lenggi mulane mangan niku barokah mangan dadi ana tenagane barokah ana tenagane dadi kepenak kanggo nglakoni ngibadah kan ngaten wong mangkat haji ya kudu vaksin dan sebagainya ben jauh dari penyakit tenagane anak ngelakoni rangkaian ibadah haji dadi kepenak kan begitu nggih. Allah mboten dahar kita karepe mangan Allah mboten ngunjuk kita karepe medang nggih. Allah mboten beranak kita karepe duwe anak mencetak nang kedung reja nang bumi reja waladin solehin yada'ulah anak-anak sing soleh-soleha ono matini wong tua anak-anak pada gelem dongang-dongang na wong tua kanti dasar robana gfirlana wali ikhwanina alladina sabaku nabil iman. Allahumma maka nangkono kalimate ora sirotoka dalane Allah mboten. Allah qiyamuhu binafsihi. Lah kita adalah makhlukun istimaiun, manungsa adalah makhluk sosial. Allah qiyamuhu binafsihi. Wujud kita mbako mukhalafatu wadisi qiyamuhu binafsi wahdaniyat qadarat iradat ilmu hayat sama basar kalam qadiran muridan aliman hayan samian basiran mutagaliman bareng Allah wujud kita mbaqa mukhalafatu lil hawadisi qiyamuhu binafsihi wahdaniyat qadarat iradat ilmu hayat sama basar kalam qadiran muridan aliman hayan samian basiran mutakaliman qiyamuhu binafsihi ngedek jejek tanpa bantuan makhluk sopo gusti. Lah kita butuhkan sabantir, butuh tangga teparo,
mulane anak kalimat hablu minallah urusan karo Allah, hubungan baik dengan Allah, ya hablu minannas urusan api karo kanca batir kelawan konco dulur lan tonggo kang podo rukun ojo dak siyo iku sunnah Rasul kang mulio Nabi Muhammad panutan to Nabi Muhammad panutan Allahumma nggih mulane nangkon kalimat siratal ladzina an'amta alaihim kita melu sapa dalan sing lempeng melu guru-guru kulon jenengan kiai-kiai kulon jenengan siratal ladzina an'amta alaihim yaitu dalane orang-orang jalannya orang-orang yang telah Allah beri nikmat ilmu, nikmat iman, nikmat Islam. Berarti dalane sapa? Guru-guru kulon jenengan, nek ora ana kiai kulon jenengan ora kenal karo Allah. Laula murabbi lama arafna rabbi, nek ora ana kiai murabbi ruhina, nek cara tarekah ana tarekah sadziliyah, tarekah naksaban dia ana tareka qadir riya ana tareka akbar riya ana tareka sato riya dan sebagainya kata tareka sing dalane padha mangke-mangkenipun dumugi sapa Allah Subhanahu cuma pakai jalan yang berbeda tujuannya sama kepada Gusti Allah. Kalau tanpa para guru-guru kita, tanpa guru ngaji nang musala nang tepeki ngelana alibata ngenalna sifat wajibi Allah kang rong puluh kanti lantaran akidatul awam ngerti dari siapa guru-guru kita. Laula murabbi lama arafna rabbi laula ulama lama arafna anbiya, kalau tidak ada kiai nang bumi reja bisa jadi kulon jenengan hari ini esi nyembah kayu watu. Mulane alhamdulillah Kanjeng Nabi Muhammad ilmunya sampai kepada pemirja lantaran para kiai, lantaran para alim, para ulama. Laula murabbi nek ora ana murabbi kiai lama arafna rabbi kulon jenengan ora kenal karo pangeran. Laula ulama kalau tidak ada ulama lama arafnal ambiya bisa jadi kulon jenengan ora kenal karo Kanjeng. Bagaimana kita ngelakoni sunnah Nabi kenal bebabar blas kang mongko Kanjeng Nabi dawuh man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'i fil jannah. Man ahya sunnati sapa bae masyarakat Cipari, sapa bae masyarakat Bumi Reja menghidupkan atau ngelakoni sunnahku kata Nabi faqad ahabani mongko wong iku bakal tak tresnani tak demeni tak cintai. Waman ahabani lan sapa sing tak tresnani kana ma'i fil jannah mongko wong iku mono bakal tak sabareng-bareng karo aku ning swargane Gusti. Nang swarga wis seneng apa mending dibatiri Kanjeng Nabi. Alhamdulillah Allahumma nggih defiki ngajine pinter lunggi ngerti ilmu besok anak apa-apane wong tua anak lanang gelem nulungi nggih anak lanang gelem nulungi lantaran derese dek fiki lantaran Qur'ane dek fiki karena Qur'an adalah obat, Qur'an adalah penyelamat bisa nyafangati kulon jenengan wong nyatane neraka panase kaya ngapa besok nek kulon jenengan umpamane muga-muga ya ora umpamane kulon jenengan manjing swarga mampir nang neraka dulu kan kon mampir dikocak sih dikumbah disit lah kue besok arep ana persidangan sing dadi pembela adalah siji syafaate Kanjeng Nabi, loro syafaate Quran niki bu sing dadi pembela kulon jenengan sing arep dadi pengacara kulon jenengan mbelani kulon jenengan besok kulon jenengan arep dilebok nang neraka tapi arep ana penyelamat apa Quran. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa' obat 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 apa obat nang dunia obat apa obat nang akhirat ana wong arep mlebu swarga
tapi dipapanakan nang neraka disit. Tapi nang kono kari mlebu neraka plung, tapi ana sing ora terima. Sapa nang ati ana wujude Quran, bagaimanapun neraka panas kaya ngapa kae makhluk. Malaikat Zabaniyah galake kaya kae tetep makhluk. Quran adalah kalame Gusti Allah. Quran firmane Gusti Allah sing dijaga langsung oleh Allah. Inna nahnu nazzala dzikra wa inna lahu lahafizun. Coba bagaimanapun panase neraka, neraka tetap makhluk. Panase neraka, neraka makhluk, ana sing duwe, ana sing nyitak. Malaikat Zabaniyah malaikat kaya makhluk. Nek Quran, Quran bukan makhluk. Quran adalah ayate Allah, kalame Allah, pangandikane Allah, firmane Gusti Allah sing genah suci, dan kalimat itu dibenarkan bumi dan langit. Masa iya ana abdi wani karo bendara, ana abdi wani nyiksa bendara. Wong nang atine menungsa tadi ana Quran, apa iya ana nopo neraka geni wani nyiksa Quran? Boten. Mulane niki dadi pembela, mulane Mbah Yai ngajari bar salate kul hu ping telu. Ben ngapa? Ben atine ana ayate Gusti Allah. Deviki pinter Quran, Allahumma. Besok ketika apal Quran Deviki, wong tuane Deviki nang swarga diparingi mahkota besar. Wujude apa? Wujude mahkota kang kencono kileng-kileng api kelarang regane ngungkuli regane bumi langit sae. Sine barokai wong tua berhasil mencetak anak sing saleh kelawan saliha, kang ciri-cirine bocah saleh saliha sing patang perkara. Siji omongane alus, loro mulyakna wong tua, telu ulas asih karo kanca batir dulur tangga teparo, nomor papat ngamal landasane kelawan ilmune, karena amal tanpa ilmu sia-sia. Akmaluhu mardudatun la tuqbal, ibadah tanpa ilmu ibadahe sia-sia. Mulan hebat deviki khitan kanti lantaran pinter Quran, apik salate, bekti karo wong tuane, Allahumma. Kemudian bermanfaat untuk desa, untuk negara dan agama, Allahumma. Allahumma shalli ala Muhammad. Alamati anak saleh iku papat badane mukmin, anut ing syariat sepisana lesane, alus omongane kapindo mulia aken ing wong tuane. Alamate anak saleh iku papat sawise mukmin, anut ing syariat kang dihina lisane, alus omongane kapindo mulyaken ing wong tuwa. Rasulullah salamun alaik.
wong gawe wece. Firmansyah yang ngerti kalamun kulon jenengan nek ngaji ing dalam suratul Fatihah nang kono ana kalimat ihdinas siratal mustaqim. Apa artine? Mbuh, artine mbuh le. Artinya tuduhaken ya Allah kula dalan sing lurus, dalan sing lempeng. Fatihah mengatakan kita nyuwun karo Allah ben dituduhaken dalan sing lempeng, dalan sing lurus. Pertanyaannya adalah dalan sing lurus dalane sapa? Apakah jalannya Allah? Kalau kalimat kita ngikuti dalane Allah, maka di Fatihah dikatakan sirotoka, jalannya engkau ya Allah. Tapi kenyataannya mboten. Kenapa? Karena kita sadar diri, sadar rai, sadar po. Sisi Allah mboten dahar, kita karepe mangan-mangan, mangan bisa tampah di wis. Laya mangan be ya Allah warna-warna ana apa gue tape ana kenyas ana roti ya ana bakso wis warna-warna lah ana semangka niki hebat luar biasa wis ilang nggih niku simbol Allah mboten dahar wong kita karepe ya mangan barokah mangan ana tenagane kenanggo sembahyang nggih kenanggo nggih barokah kita wau umpamane sing pada puasa barokah kula njenengan mangan daharan sahur ben kuat. Kuat ngapa nglakoni puasa kan ngaten barokah kita makan bisa awake ana tenagane bisa ngode bisa kerja bisa mangkat ngaji mangkat kondang kondangan dadi ana tenagane lenggih mulane mangan niku barokah mangan dadi ana tenagane barokah ana tenagane dadi kepeneng kanggo nglakoni ngibadah kan ngaten wong mangkat haji ya kudu vaksin dan sebagainya ben jauh dari penyakit tenagane ana nglakoni rangkaian ibadah haji dadi kepenak kan begitu nggih Allah mboten dahar kita karepe mangan Allah mboten ngunjuk kita karepe medang nggih Allah mboten beranak kita karepe duwe anak mencetak nang kedung reja nang bumi reja waladin salihin yad'ulah anak-anak sing saleh-saleha ana matine wong tua anak-anak pada gelem dongang-dongang na wong tua kanthi dasar robbana ghfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman Allahumma. Maka nang kono kalimat ora sirotoka dalane Allah mboten Allah qiyamuhu binafsihi la kita adalah makhlukun istimaiun makhnung saya adalah makhluk sosial Allah qiyamuhu binafsihi wujud kita mbako mukhalafatu
wadisi qiyamuhu binafsi wahdaniyat qadarat iradat ilmu hayat sama basar kalam qadiran muridan aliman hayan samian basiran mutagaliman bareng Allah wujud kita baka mukhalafatu lil hawadisi qiyamuhu binafsihi wahdaniyat qadarat iradat ilmu hayat sama basar kalam qadiran muridan aliman hayan samian basiran mutakaliman qiyamuhu binaf sehingga deg-jejeg tanpa bantuan makhluk sopo Gusti. Lah kita butuhkan sabantir, butuh tangga teparo. Mulane anak kalimat hablu minallah, urusan karo Allah, hubungan baik dengan Allah. Ya hablu minanas, urusan api karo kanca batir kelawan konco, dulur lan tonggo. Kang podo rukun ojo dak siyo, iku sunnah rasul kang mulio Nabi Muhammad panutan to Nabi Muhammad panutan Allahumma enggih mulane nang kono kalimat siratal ladzina an'amta alaihim kita melu sapa dalan sing lempeng melu guru-guru kulon jenengan kiai-kiai kulon jenengan siratal ladzina an'amta alaihim yaitu dalane orang-orang jalannya orang-orang yang telah Allah beri nikmat ilmu, nikmat iman, nikmat Islam. Berarti dalane sapa? Guru-guru kulon jenengan, nek ora ana kiai kulon jenengan ora kenal karo Allah. Laula murabbi lama arafna rabbi, nek ora ana kiai murabbi ruhina, nek cara tareka ana tareka sadziliyah, tareka naksaban dia ana tareka qadir riya ana tareka akbar riya ana tareka sato riya dan sebagainya kata tareka sing dalane padha mangke-mangkenipun dumugi sapa Allah Subhanahu cuma pakai jalan yang berbeda tujuannya sama kepada Gusti Allah. Kalau tanpa para guru-guru kita, tanpa guru ngaji nang musala nang tepeki ngelana alibata ngenalna sifat wajibi Allah kang rong polo kanti lantaran akidatul awam ngerti dari siapa guru-guru kita laula murabbi lama arafna rabbi laula ulama lama arafna anbiya kalau tidak ada kiai nang bumi reja bisa jadi kulon jenengan hari ini esi nyembah kayu watu. Mulane alhamdulillah Kanjeng Nabi Muhammad ilmunya sampai kepada pemirja lantaran para kiai, lantaran para alim, para ulama. Laula murabbi nek orana namu robbi kiai lama arafna robbi kulon jenengan ora kenal karo pangeran. Laula ulama kalau tidak ada ulama lama arafnal ambiya bisa jadi kulon jenengan ora kenal karo kanjeng. Bagaimana kita ngelakoni sunnah Nabi kenal bebabar blas kang mongko Kanjeng Nabi dawuh man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'i fil jannah. Man ahya sunnati sababai masyarakat Cipari sababai masyarakat Bumi Reja menghidupkan atau ngelakoni sunnahku kata Nabi
Fakot ahabani mongko wong iku bakal tak tresnani, tak demeni, tak cintai. Waman ahabani lan sapa sing tak tresnani kana ma'i fil jannah, mongko wong iku mono bakal tak sebareng-bareng karo aku ning swargane Gusti. Nang swarga wis seneng apa mending dibatiri Kanjeng Nabi. Alhamdulillah Allahumma nggih defiki ngajine pinter lho nggih ngerti ilmu, besok anak apa-apane wong tua, anak lanang gelem nulungi nggih, anak lanang gelem nulungi lantaran dresse defiki, lantaran Qur'ane defiki, karena Qur'an adalah obat, Qur'an adalah penyelamat, bisanya fangati kulon jenengan wong nyatane neraka panase kaya ngapa, besok nek kulon jenengan umpamane muga-muga ya ora umpamane kulon jenengan manjing swarga mampir nang neraka dulu, kan kon mampir dikocak sih dikumbah di zait lah, kue besok arep ana persidangan sing dadi pembela adalah siji syafaate Kanjeng Nabi, loro syafaate Quran. Niki bu, sing dadi pembela kulon jenengan, sing arep dadi pengacara kulon jenengan, mbelani kulon jenengan. Besok kulon jenengan arep dilebok nang neraka, tapi repana penyelamat apa? Quran. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa. Obat. Obat. Obat apa? Obat nang dunia. Obat apa? Obat nang akhirat. Ana wong arep mlebu swarga, tapi dipapanakan nang neraka disit. Tapi nang kono karim mlebu neraka plung, tapi ana sing ora trima, sapa nang ati ana wujude Quran. Bagaimanapun neraka panas kaya ngapa, kae makhluk. Malaikat Zabania galake kaya kae, kae tetep makhluk. Quran adalah kalame Gusti Allah. Quran firmane Gusti Allah sing dijaga langsung oleh Allah. Inna nahnu nazzala dzikra wa inna lahu lahafizun. Coba bagaimanapun panase neraka, neraka tetap makhluk. Panase neraka, neraka makhluk, ana sing duwe, ana sing nyitak. Malaikat Jabania malaikat kaya makhluk. Nek Quran, Quran bukan makhluk. Quran adalah ayate Allah, kalame Allah, pangandikane Allah, firmane Gusti Allah sing gena suci, dan kalimat itu dibenarkan bumi dan langit. Masa iya ana abdi wani karo bendara, ana abdi wani nyiksa bendara. Wong nang atine menungsa tadi ana Quran, apa iya ana nopo neraka geni wani nyiksa Quran. Betan mulane niki dadi pembela, mulane Mbah Yai ngajari bar salate kul huping telu, ben ngapa, ben atine ana ayate Gusti Allah. Deviki pinter Quran Allahumma. Besok ketika apal Quran defiki, wong tuane defiki nang swarga diparingi mahkota besar. Wujude apa? Wujude mahkota kang kencono kileng-kileng api kelarang regane ngungkuli regane bumi langit sae. Sine barokai wong tua berhasil mencetak anak sing saleh kelawan saliha, kang ciri-cirine bocah saleh saliha sing patang perkara. Siji omongane alus, loro mulyakna wong tua, telu ulas asih karo kanca batir dulur tangga teparo, nomor papat ngamal landasane kelawan ilmune, karena amal tanpa ilmu sia-sia. Akmaluhu mardudatun la tuqbal, ibadah tanpa ilmu ibadah sia-sia. Mulan hibat defiki khitan kanti lantaran pinter Quran, apik sholate, bekti karo wong tuane Allahumma, kemudian bermanfaat untuk desa, untuk negara dan agama Allahumma. Allahumma shalli ala Muhammad. Alamati anak saleh iku papat badane mukmin, anut ing syariat sepisana lesane, alus omongane
kapindo mulia akan ing wong tuane alamate anak saleh iku papat sawise mu'min anut ing syariat. Ikut saking ulama, awet betul alamat.
Syukur apal Quran murgane wong tuwa besuk sedo tanggane gelem dongakna benek diundang turnek ingkunge gede benek diun. Nah siki pertanyaannya adalah sapa ketika wong tua mati anak-anak rutin dongakna, sapa sing rutin dongakna tiap sholate ora kejabalia anak kulon jenengan keturunan-keturunan kula kulon jenengan macamung kula trok kulon jenengan nggih mulane nggih mencetak waladin salihin ya daula niki dek fikir lan sedaya anak-anak di bumi reja wong nyatane ziarah tiap Jumat alhamdulillah ra orane ya sewulan selapan sepisan alhamdulillah utawane ya pira bu biasane setahun sepisan ya aja sepisan seminggu sepisan alhamdulillah kayong jan ora kaya ya saurane ya selapanan sepisan dipet apane dipet dina sedane selapan sepisan sedane apa kemis paing ya manget kemis paing ora ketang selapan sepisan syukur-syukur tiap Jumat syukur-syukur tiap Jumat nek ana waktu tur kober nggih nah nek kok sing rutin ya nang omah bar salate ndongang-ndongang nang wong tua jenengan ziarah kubur lenggah kepenak sedurung maca apa-apa sing diwaca ngendikane Al Habib Umar Mutahhir dari para guru-gurunya beliau ngendika nek kula jenengan kepengin ditemoni karo penduduk alam kubur cara wong merdaya sing ndo omah kuwi nemoni kula jenengan tur ana nang omah orang mung kirim-kirim tok tapi ditemuni karo sing duwe umat cara wong merdaya kulon jenengan ketika bakal lenggah maca apapun itu sedurung sing diwaca ibu sing diwaca adalah nopo attahiyatul mubarakatus sholawatu thayyibatu lillah assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaina wa ala ibadillahis ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum niki diwaca ya qayyumipun diwaca ping 7 ning aja kecepetan nek maca ya hayyu qayyum yo qayyuku yo qayyumu yo qayyuku yo qayyumu
Ya, ya hayu ya qayyum. Sing diwaca apa mau bu? At-tahiyatul mubarakatu salawatu tayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis. Ya hayu ya qayyum, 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 ya hayu ya qayyum. Apa manfaate ngendikan ni para guru-guru kula Mbah Habib Umar Mutahhar saking Semarang, beliau ngendika dari para guru-guru ni pun niku kaya-kaya ketika kula maca donga niku sebelum maca apapun niku kaya-kaya nopo cara wong merdaya mertamu kula jenengan jujuki wujude bingkisan ora ketang gulateh sing dipunjungi seneng ora mung digeletak natok tapi juga ditemuni karo sing duwe om omah kowe padha bene kaya niku ruhipun arwahipun teng pundi mawon ketika kula jenengan maca niku niku kembali ke makam tersebut perlu ning ngormati kula jenengan nampani donga saking jenengan ora mung digeletak natok tapi langsung ditampani Allahumma ya robbal. Oh dadi niki mawon niki diel moni monggo bar niku jenengan maca ila hadratin mustofa monggo langsung Yasin monggo, Fatihah ping 100 monggo, ping 7 monggo, selawat ping 100 monggo terserah. Tapi sedurung napa sing diwaca niku wau, baleni mali cobi sing mantep. At-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatul lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ya hayu ya qayyum pun diwaca ping pi. Alhamdulillah. Ya karena tadi saya katakan kulon jenengan bisa ngerti apa-apa ya gara-gara para kiai, gara-gara para kiai siratal ladzina an'amta alaihim. Kulon jenengan melu para kiai nek melu Allah ora bisa melu jeng Nabi langsung kita yang ndak mampu mulane kita mengikuti jejak para kiai yang ilmunya kiai kita di bumi reja sampai kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kulo saking bapak kulo saking Mbah Mustoli Baidowi nggih, Mbah Mustoli saking Mbah Badawi Anafi saking guru-gurunipun mriko sedoyo sampai kepada tabiin, sampai kepada sahabat, sampai kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Amin. Ya Rabbal. Donga sing mantep aja nganti ora mantep. Mantep. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma. Allahumma. Kitra-kitri. Sugih sapi, sugih pari. Allahumma kitra kitri, sugih bebek, sugih meri. Allahumma ubat ubet, bisa nyandang, bisa ngeliwet. Allahumma ubat ubet, muko muko. Diparingi selamat ubat-ubat uduga tuget ubat-ubat kitra kitri kesana kesini kemara kemari kemana-mana ya nggih pontang panting obat mabit berusaha karena kita diperintah siji kalimate Allahumma simbole nyuwun karo Allah ud'uni astajib lakum minta sama Allah di malam hari jam siji wengi jam loro wengi kulon jenengan rela gelar sajadah kademen kenang banyu wudu ngantuk-ngantuk dilakoni puasa Senin Kemis dilakoni orang go sapa-sapa kepengin duwe anak sing soleh kelawan sa Rabbi habli minas salihin Rabbi habli minas salihin Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Kanti lantaran wong dan didik bocah telung perkara siji doakan anak-anak kulon jenengan termasuk kulo anak jenengan ditongakna muga-muga ndang lemu ndang lemu tur tambah sehat
Didongak nak. Endi anak nakal? Bisa jadi wong tuane ora tau ngirimi suratul Fatihah. Nggih. Bakdo salat jenengan sebut jeneng anak lanang sawak ana kula nang Ulinuwa. Sing paling gandeng sekandang ayam. Ayamnya pada orang gandeng, gandeng nyongtrok sih. Ini mulanya paling gandeng sekandang ayam. Wis ditongak na. Ya Allah anakku si sapa. Mugo-mugo apa. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Pada dua kalimat ini jenengan ngulang-ngulang ping 11. Fatihah sepisan tapi pada kalimat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu atine karo ngrendeg nyuwun temenan nanti batin nyuwun karo Gusti. Lah apa pangeran krungu nang batin masulin lah wa asirru kaulakum awijharu bihi innahu alimun bidatis sudur. Gusti Allah paribasan barang sing ora katon ora suarane babar blas niku wong Allah sing nyithak kula jenengan. Jenengan nek berpikiran Allah bakal ngijabe karo wong sing suarane lantang. Ya Allah nyung njaluk mobil. Dadi anger wong sing suarane liri jare ora diijabah mboten. Semua dijabah. Lah siki nek jenengan modele kaya niku berarti wong sing bindeng. Dongane ya bendeng. Bendeng nek donga kepriwe? Ya Allah maring ono ngluhi sehat maaf ya Allah. Munggo-munggo ngluhi nuni munggo ya Allah. Munggo-munggo orang kena tapi Allah wa asiru kau lakum awijarbi innahu alimun bidatis sutur. Jenengan gembor nangis nang jero kamar aja ana sing weruh wong lagi nopo temenanan karo Gusti Allah. Monggo krungu-krungu wis to muga-muga barokah kula jenengan selawatan barekan jenengan kula maca Quran masyarakat bumi reja temenanan tambah makmur adem ayem tentrem keluargane pun Bapak Fadli Faradila Ibu Jumirah serta adik saya Deviki Firmansyah dados salare sing saleh lare sing alim lan masyarakat bumi reja tambah adem ayam tentrem sakinah mawaddah rahmah barokah atuh sekang bilahi atuh sekang rubeda atuh sekang huru hara atuh sekang penyakit lan fitnah lan aib sedoyo minggari seger warase wilujeng selamat bejo dunyo akhirate Allahumma al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وكرمنا وشفينا وظهرنا ومولانا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكنن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم اهدهم فإنهم لا يعلمون. اللهم اهدهم فإنهم لا يعلمون. اللهم اهدهم فإنهم لا يعلمون. ربنا هب لنا من أزواجنا وضرياتنا كرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من الصالحين ربنا هب لنا من الصالحين ربنا هب لنا من الصالحين. اللهم إنا أسألك سلامة في ديننا وعافية في جسدنا وبركة في رزقنا وزيادة في علمنا وتوبة قبل الموتنا ورحمة عند الموتنا ومغفرة بعد الموتنا. اللهم هون علينا في سكرات الموتنا ونجة من الموت حساب دحيات المباركات الصلاوات الطيبات لله. السلام عليك يا نبي ورحمة الله وبركاته. سلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل على من يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وصحبه وبركاته وسلم والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. مكو مكو باركة فاتحة باركة قرآن باركة صلوات
sedaya penyakit minggat. Allahumma minggari segar warase, selamat beja dunia akhirati, bahagia dunia rati kulon jenengan sami. Allahumma ya Rabbal. Ternumun mantang keluarga besar Bapak Pantili dan Ibu Jumirah Deviki dan masyarakat Bumi Reja sedaya umumipun Mbah Yai sedaya ini pun tamsak kulo gurmati. Maturnumun wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alamat anak soleiku papat sawise mu'min hanut ing syariat kang I'm not afraid.